Al-Wakil Ni'mal Maula wa ni'man Nasir Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim Satulurku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanku rintan lan mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Satulurku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanku rintan lan mung limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu Wulan sono kinarya gendheng pinarwa datang mring kawula suweta mring wong tuwane pama-pama dipun mituh
Paman, paman, apa wartaning dalan dalanake wong mati keneng ngopo mati dikeneng oyo soto toto paten gige Sukmaya ilang rakanya terus kalinting Cablek. Kono budaram. Lugo sing sampe. Iki ngopo, Gus? Panganan Iki sajen. iki sajen. Rono. Sajen kok mbok pangan. Di ono mik siji meneh ora? Iki ora to? Oh, dewe. Sek. Sik, anu tuku baterai. Oh, ceng 39 enten, Mas. Ngajeng tumbas baterai. Sponsor, iki ora sponsor.
Maduk rono kowe. Wis rupamu elek. Niki pun teko niki. Halo Gus. Gus Gus. Mike. Apa? Apa? Iya iki sowan bendaramu ki siapa? Maju. Kula ingkang suwun sinowan. Pokok. Kualik goblok. Kok kewalik apa? Ah, iya maju. Ya ki orang aku nek bendaramu. Aku kenang kene. Sopan kowe. Jagong. Dagong. Jagong. Dagong. Wis dagong ora jane. Iya kok sih? Jagong, kowe ki jagong ora kena ngundurke bendaramu. Kuwi ra sopan. Wah, aku yo lali. Pripun Kanjeng? Ora madhep rono ki ngungkurke kamera. Yo madhep rono. Kene ngarepe aku sithik. Nah, siap. Wong penari kok kesel barang. Ayo makane kene ki udel kok. Kira kene jaran ora ndek udel. Oh, Iki kowe ndek udel ora? udele wae aku kene nang omah. Jarane malah apik lho, Gus. Oh, piye? Sabukan. Oh. Nggo kacamata. Oh. Ning ora kathokan. Ah, kowe pengen dadi jaran piye? Ora Tak apa-apa. dandani nggo kacamata, tak nggo sabuk ning ra katokan. Ora apa-apa. Aku ora apa-apa piye? Ya penting anune. Alah, nggonmu ya. Kalau api-api ya. Wes, rasa balik rene, maju. Aku nyurup aku. Anjalo apel lah. Kuwi anane ming Nyurup kok omong-omong. iki babe mau ya mangkok jaba iki wis. Kencok. Atur sing apik sik arep bendarane. Iki urung nangis, urung tulung-tulung kok. Hei, ora malah nyanyi. Wis, waktu wis bengi. Asik ngomong esuk ya sapa? Ngerti bengi kok ya sawen-wen. Yo Iki iki. kaya ora. Oh, sik aku. Halo. Kowe mburi. Ora gentenan nek kae malah edan ra rampung-rampung. Wei. Rasa melu-melu kayak tukangnya bende. Kenal. Nggih, Kanjeng niki kepripun? Iki mau aku saka kadohan weruh kowe iki wong papat, saiki kok garek wong telu nang endi sing siji. Hei. Rene kowe kok gupong ireng. Tong, le tong. Kok lecong? Rene. Aku ya ora Jagong. senenge. Telepong. Jagongmu ki kono, madhepe rene. Ih, lho ki anakmu buahmu goblok tenan. Kowe rasa goblok-goblok. Wingi sedulur Jakarta ngunekke tolol omahe dijarah. Kowe gelem omahe dijarah. Ora apa-apa iso golek ganti. Ono darah bojoku. Ijolan karo cewekmu ra. Tombok 1000. Oke. Bu Ani po. Aku duwe sing ayu nak tenan. Asu bet. Ya. Kowe anong di ora kena medhon. Cicik. Ayo munggah. Kepiye? Ayo. Kus, loro wetenge Kus. Ngopo? Ndoke meledos. Ketiwasan Kanjeng. Urung kuwi engko sing keloro iki ki. Oh, jak kelurung. Saiki ngaturke bekti sik karo bendarane. Nah, ngono. Gak nenek latihan mangkat. Nah, beli omah. Aku temu pangrejeng ngono kae mulai dikerek. Yo, Pripun Kanjeng? aku mau ngomong apa? Lali. Lali. Oh, benar. Gini, Nasang asu ya. Aku latihan pen-penan manung jero kok ya lali. Anu yo. wae. Iki ora dadi ceritane. Pokot penang sang wae iki jarane wis. Kus, aku ngerti, aku ke juniormu ning kowe iki, ning saiki aku lak dadi nangsang. Yo sing apik. Nah, kowe iki nang kono.
Apa nih? Wis cerewet kok pakani son. Hei, Pripun Ajeng? Agar ngene Doronggo wis dipakani apa urung? Oh, pripun pakani kayak wong wirung mangan ya. Mangane jaluk war ya. Le mangane nyambut gawe sik, terus gek mangan. Ah biasane niki ngono to. mangan. Kok jan rekoso tenan ya, Bos? Ayo. Iki engko mundak 10%. Yo, ning ngene. Apa iki sambatan kowe mundak? Bali wae yo. Hei, omong matur suwun sik karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene patang dina patang bengi tanpa leren. Omong. Iki nek kon acara aku sik. Iya. Aku ki sing pinter acara. Sweet sweet. I love you. Kesuwen. Hei, Wah acara ya. Aku si acara. hei, Hei. kon matur suwun karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene iki lho. Yo. Iki kan ngopo? Acara nang kene iki dipot karo KNPI. Sing ngadake iki kuwi, Gus. Dadi adewe yo kudu matur suwun. KNPI iki apa? Tuh, ketara ora. Iki ra masuk iki. Cetha KNPI. Kepanjangane. Lah yo kuwi mayar banget wong ngendi cah cilik-cilik kene ngerti KNPI. Apa? Apa? K. KNPI. K. Ambok modan aku nek ngerti nang kene wong sing kranjingan ya kuwi. Akeh metu kon takon sapa? Aku ki Omong ki acarane ki ngene. Karena berkat ki iki aku mau takon bapakku ya muni, Pak niki acarane napa to? Aku ya ora mudhe, ora jan kranjingan bapak. Ora. Wih, kok Hei. Iki acarane KNPI. Yo. Kuwi wis tersenggara patang dina patang bengi saka wingi. Sekawan dinten iki. Wah, saka tanggal selawe. Dan Piye to? aku ya ora ngerti kok tanggal selawe yo. Panitia niki, heeh. Boy. Nah, KNPI saka tanggal selawe tekan saiki tanggal 28. Tanggal selawe, Mbak. Kok tanggal selawe to? Aku kok ora ngerti to. Tanggal selawe ki nganu acarane napa mawon to? Hei. Hei. Bentar. Ora kaya ngono kuwi. Hei. Oh, delokok. Oh iki Rene. Rene. jare kon matur nuwun. Wes rene wae lewat ucapan ora usah nganu. Ora usah rono-rono. Gus, Ora ngono kuwi. Mundur. Biasane kowe rokok ora. Lah kowe Bambang ayo. Hei. Hei. Oh sikil. Kewalik. Kewalik. Asal aku meh bali ya. Tong, ayo munggah. Ya. Mosok widodari nyanding kethek. Ora patut. Rene. Wes. Matur nuwun sik karo KNPI sing wis kuwi acara luar biasa pokoke. KNPI Gus, nek ra nang kecamatan Grabak ki ra ono lho. ora ono. Sing acarane iso gawe kaya Ora ngene. ono. Ya wes. Wes kono, do ngurusi jaran. Sendika. Dong. Aku ki sumpah, aku adu jongko iki ra kuat. Kowe gedene semua. Mbok diet ngapa to? Kaya Ya wes buka. elo wae pulen. Wis kono. Apa? Ayo Kos, gak ngomongan. Ki sambatan mosok ngasih tekan bengi. Wes. Ridu mawon
marang mengajurit kong maguro kongso lir tetekadya butula war panjriting torang ngesti ora kata twaca lelayu Nyanyo, mikir. Cek. Sek. Ora. Gus. Lho. Aku ndi? Nono. Minggir nang dalan. Iki
prajurit. Iki prajurit goblok. Ya suarane aku kaya ngene to. Kaya ngene. Eh. Au. Aku ngerti iki. Dibasu. Wah, punamune arep tukang ngesan. Ora cetha. Ayo, Mas Spray. Lek. Aku gak golek pasaran nang Grabak lho lek iki. Piye to? Ha. Kowe dumek kancane rabi kowe urung rabi yo ngono kok. Kok pribadi. Aja kene. Pripun? Enten napa niki? Ana apa kowe mlebu ing pasewakan kok tulung-tulung? Ana kethek. Kok kuwi Piye? sing pakem. Tulung-tulung. Ganjeng. Hei, Sing tulung-tulung ke sapa? Ken Oh iya, berarti yo gak kok. Tong, iki wis nang kene. Wis. wis Aku Wis bengi. Oh, kowe. Yo. lapor. Kanjeng. Kepiye? Tak warai sing pak. Kok sing nyauri? Heeh. Kanjeng. Kepiye? Uping kula sakit, Kanjeng. Sing larake kene nyok ora aku nyok. Yo. Jakong. Kayak malah tulung. Tong kuwi tulung wae. Kok aja diceng. Aku ngerti nek wong lemu ki cilik biasane. Oh. Wis. Yo mulai. Yo. Bali. Kanjeng. Wah, kula ora ngrumput. Terus Kowe lah dong tak takoni. Nggih. Yo, tak takoni sik. awas aku. Mohon Pak. Dawuh timbalan dalem Kanjeng. Keparat. Wah, durung. Wah, durung. Aku ki nganti-anti kuwi lho, pengen mancal dasi iki. Nek aja tindas. Kula nggih hafal blok iki. Tulung no. Kepar. Wis. Ora rampung iki. Ora rampung. Kula ora ngrumput. Jawa sing takon. Sapa sing takon? Gantian. Kewalik goblok. Kewalik. Mienge sing kene. Ah sepurane luput wis bengi ngantuk e. Ngantuk ya turu. Lek takon. Oi, ayo. Keranjingan bedarane kowe. Kok meneh. Nyok. Juraganmu iki kranji. Kula kok. Heeh. Ora lek takon lek wis kok. Mohon Pak. Nggih, Kanjeng. Kepiye kowe mlebu kene ana apa? Kok tulung-tulung? Yo. Wis. Omah kecokot. Kula wau ora ngrumput. Sak banjure Terus wonten pawokan kalih. ana wong loro. Kepiye? Biasanya papat. Kok papat? Ora wingi-wingi le latihan kepiye ngono lho. Kok mudak loro. Sing loro rak ae wong anu Kartorejo. Ora kowe ora ngerti grabak. Kartorejo ki wetan tandan lho. Wis saiki. Iki sik. Terus kula rak ditangleti. Kowe ditakoni. Nggih. Ditakoni kepiye? Cah bagus yo. Kok tak bagus sing takon kleru. Kula nggih nesu. Niku rak fitnah nek ngomong kula bagus niku. Yo. Sak banjure kepiye? Apa bener kowe abdi kinasihe Halia Benang Sang Allah? Nggih, saya gitu kan. Ya. Bener kok. Aku lali. Yo. Bener. Anu,
Iki biasane aku ngerti deh, iki rada cerita sithik ya. Ya kowe iki mancen biasane penangsang. Oh, ning saiki ki aku. Yo, heeh. Kowe iki biasane Kowe iki mengkalah sih. Mengkalah. Ayo, nek biasanya aku pengen nonton kowe terus saiki aku ngene. Nah. Iki goblok. Rene. Wis, Makasih ya, aku ngene. Bos. Makasih. Kowe le balas dendam dina iki. Sesuk tak entekke. Yo, Wis wis. mati Oh, yo. terus kuping kula Kanjeng Kupingmu. menika Kanjeng. Ayo. Pinggir. Wis dikukus. Wis. Ya ora krasa. Rasa biasane. Baleni Wis, ya. yo. Improvisasi. Kuping kula Kanjeng Kupingmu ngopo? menika. Oh, Rene. Paling ngurani yo kok sing kesupen. Ngono. Wis. Saiki mundur, gentenan, aku maca nawala, Nggih. sampean kabeh mundur. Nggih. Yo. Tak bacain apa? Biasane kene maca dhewe, kene diwacake. Nek masalah iki menang-menang sange Sadawira. Aja. Oh, delok le maca. Perlu diartikan mboten? Ora sah, kowe minggir. Kabeh wae para prajurit Dawuh timbalan dalem Kanjeng. ana nawala saka Adiwijaya. Kentok Kanjeng. Iki aku. Minggir. Wes, gledake mikir. Iya, nek sudi. Iki nek ngerti dina wis seneni. Bumah kok wong ngablak, bumah. Para kawuling Simpang Panolan. Iki benang merah, wendelek rambung ya. Dun. Para kawuling Simpang Panolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Lara ping ponang kintaka. Katur marang Kang Mas Adipati. Kanggo aku. Rio penang sang wong tak atus. Kang mangko bumi dipang. Dasar satrio cendoro ora sing nalendra tambi.
mung sethithik cacatira nalikane binangya ing kutus panci orang dotono patraping biai agung wong kang seneng durjana lan angkara derajat anake wong tandhi parang atoy kang mikiring kali sore Ki